geragas. Gragas dengkulmu melocot kowe. Lah iki akeh banget ombene dalang kira entuk nguyuh lho. Ah iya. Reparing ngene. Aku ora ngerti kok. Apa to sebabe dalang kok ora nguyuh? Kenapa? Soalene Wis sprene mesti ora ngerti to? Mboten Melu aku pirang-pirang sasi kowe melu aku. Meh setahun ya. Belum ada 8 bulan mungkin. 8 sasi. Iya, 8 sasi. Kowe mesti mikir kok Pak Sino kok ora tau pipis. Kok ora tau pipis kenapa? Jawab. Ngene, janjane kowe tak jlentrehke ya sa. Iki ya kagem para lenggaliane mergo nek ndi-ndi mesti padha takon. Luwe-luwe wong sing ora apal bab pedalangan, kadang kala seneng wayang pertama iki mesti takoke dalang kae kok iso ora nguyuh ngopo. Ya. Aku ya ngono. Iki atine seneng iso mayang lipur piyai akeh. Ya. Mula ora bakal iso terpikir, kene ora terpikir. Oh ngono. Lah aku atine seneng ya gebelet nguyuh he, Pak. Kuwi sing perlu tok benake setermu. Ora berarti apa mergone pasano mikir ya? Iya, aku mikir lakon, mikir akeh ya. Mikir akeh. Mikir utang barang. Nek utang iki wis tak pikir, maksudnya tanganku ora leren, to. Tangan kanan kiri pegang ini apa keprak. Terus ini nglakokke wayang. Pegang terus wayang. kene mikir romongan. Mikir romongan. Sikil ya ora lelen, sikil sila sing siji jejak ngene iki ya. Oh iya, kerja semua ya. Kerja semua. Monggo iki nek yo madeng rono mbadep rene ndeloke wayange. Heeh. Kaya ana sinden ayu-ayu ndeloke Depok to, Pak. Ora medhep sinden. Ora entuk, ora kena, ora pareng sinden ayu-ayu ki ora dienggo dalange, ning ki dibusungsuke kagem para pamirsa. Nek pamirsa ki weruh sinden ayu-ayu mesti do wah. Iya. Wayange critane le omongan kesuwen ya ndelok sinden sih. Iya. Bagian dari keartistikan Pak. Bagian dari properti. Properti? Padake patung iki urip, Om. Bernafas. Maksudnya propertine pedalangan. Oh iya bener properti panggung iya dadi ora sanu moko nek lingguh ora pener dalang ki nek lingguh kesusu bar nampa wayang selak talu lingguh kesusu blek ora pener iki nggo ngene iki rasane mak celeng apa jelenge apa ora tak kandhani kowe sing jeleng apa wis kaya ana sing kelingguhan lah pokoke iya yo angel yo pada di dalang. Angel mulane aja disembranani karo sopir kowe ampuh dalang. Mula profesor-profesor tahu tate apa meneliti tentang dalang itu manusia super. Manusia super. Oh iya. Cawetmu ning jero ora ning jaba kok. Nek manusia super, jawete ning jaba. Kaya Superman kae Batman. Tapi suatu saat aku tak mayang tak cawetin ning jaba ye. Kuwi aneh-aneh ora. Jeneng super kuwi mergane setiap malam kerja ya to mripate melek, tangane cangkeme omong, pikirane mikir, wah kabeh bekerja. Kuwi dianggap dan berapa jam? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4 berapa jam? 8 jam. 8 jam non-stop. Ya pantes wae ra gebelet pipis ya, Pak. Ah iya. Soale mikir terus ya utekmu berarti apik, Pak. Sik. Omonganmu ra penak omonganmu. Maksudnya cerdas dari mikir terus. Pikiranmu aja utekmu. Lah pikiran onone ning utak. Lah iya ning aja disebut kuwi nganggo tata krama, kowe iki tak bayar saben bengi kok ngutek-utekke dalange. Lungan iki supaya awet ganti. Ganti ya, Pak. Ban Vespa. Kuwi malah ora dadakan, ora usah dadak. Ya mumet dase pada akeh engko. Ah sakarepmu mumet ya das-dasmu dhewe kok. Kok memburi ngene abot buri. Iya. Ya. Ayo nembang. Aturake lakon. Oke banget iki sa. Aku sesi deman wae, Pak. Oh, dia mau ana sing nyuwun sesi deman. Ya. Diaturke. Katur karo warga-warga Gedang Sari sing padha merti desa. Meteri desa nggih ngaturaken nggih sing meteri desa mugi-mugi saged support nggih Siti apa lemah sitine apa? Lemah sitine rasa lemah siti nipun saged support kathah doyonipun nggih murah doyonipun. Murah apa? Doyonipun.
Kowe undakamu akeh lho, wis iso toya barang kowe seneng aku. Toya bagus to, Pak? Toya itu banyu. Air yo, minuman. Dodo yo air bedo. Lan ugi mangke kathah sing mangke adol sakit larang kulaki murah. Bener ya, Pak? Bener. Sing mangke bakul tambal ban yo kathah ban. Mosok ndongake ban bledos ya, Pak? Ora apa-apa kok ya, sing penting do kerejekan kok ya. Nek sing tukang gijing ya mosok akeh wong mati ra paring ya. Wis pokoke kabeh. Pokoke kabeh pekerjaane iso lancar. Amin. Sing dadi guru ya untuk tambahan duit. Amin. Sing durung ana pekerjaan ya entuk pekerjaan. Wis ta, Pak? Apa meneh? Iya. Nggih, nyanyi. Wiwitane anderek sang pekik pria bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Bentara terus kayung-yung Bentara terus kayung-yon neno selendang kuning kang saking